Lo ngecek tanaman ini lagi diproses. Tengok lang. Meron to, natasa ako napa. Sing iki sentek masaknya wis karek nganu iki. Di Lombok sentek masaknya sing kene. Sing iki ya. Ini sing murni organik kok mit nggih. Tangai. Jadi tanai. Met ya, Pak. Ngecori penak saiki yo lho karek semprot. Ki Jiro lu 46. Iki golongan piro iki 1 loro. Wah, kono kae. Penanamane yo. Kirang kita apa iki? Piye? Selang trip apa? Trip gorek rono cerot. Gue cek lur, ngecek ngancani Mas Wahyu tanamane mbah aku. Iki surung di plastik iki ana 1 loro 3. Telung apa jenenge? Telung baris ya, telung baris surung di plastik iki. Jadi ngene iki lho. Iki nanti nggawa pupuke Mas Wahyu. Ya. Mas Wahyu ne kasing garap nganu lahane kae. Dadi ngancani Mas Wahyu iki. Samping apa iki? Desa belakang Balai Desa Wanurejo. Belakang Balai Desa Wanurejo budur-budur. Alate. Lho kasih ngurung diplastiki lah. Ngurung diplastiki. Enteng lan dengan bawa kok. Ayo try ini kok. Untuk ngecek sing ngono perkembangane. Kok lha teng lor sing bangunan niku sing klathek kono wae enten. Belanja yuk. Bono sing corak masjid. Briki kalih pundi mare ta mung sek niki kalih niki kok nggih. Nggih. Mangke kula ki nek purun tanine tak nandur pare ning organik. Asing diekspor. Nek ngejaki tani iki nek ra gawe conto angel. Terang kan contohnya iki. Ya, Lek muda luwih cepet panen. nggih. Ada titil-titil ngene iki. Tumpang pari. Ini kampung itu tomat. Wah, tomat nek ra payu rusak. Tomat timun. Hanya kayak payu ya. Ibu nek ra payu ngono kae. Nggih kedah anu kok wong tani iki kedah wawasane nggih luas. Priko-priko do nandur napa. Nek nandur bareng padha ya regane Nek gandul ya kayak mlampam. anjlok. Katakan ronge. Katakan Sekilo nih betul nyampe kali apa. padahal manfaatnya gandul itu kata. Ki anu ki. Sentek masane apa nih? Tahun nggih. Cabe ini wis purwotol kudenan. Niki do kenging ngeten iki. Sentek masane iki. Kula tak puring ngeten iki. Tak puring ketoki sedanten kantul cabang-cawange. Terubus meneh. Njot pupuk niku langsung buah malih. Niki ngeten iki. Oh, nggih kaya di rumah niku wae tak. Di tokleki terubus meleh nggih. Kedahe ngoten niku ning
Kadang kan petani ya dia nek purun sinau bareng-bareng ayo kula ngene. Yo makae Pak, ya wis sampe kidul dongklakane meneh do tukul. Kok sing alus. Tak pikir. Niki ya ngen minta nih. Boten. Den Pak Abang. Tinggal wetan. Beda benten nggih. Oh Pak Bambang. Sing jual wiji niku. Nggih Bambang. Bibit lho. Sing bibite sing kidul sucian niku. Nggih rencange kula nggih. Semoga ngaji kon. Buat motor blazer apa niku Pak. Nggih. Semoga ngaji. Sto pupuse wis do entek iki. Lomboke wis entek. Ning kok kiwa tengene sedo mangan kangelan kok munggah kaji nek aku izin. Lamun puasa, kan nggon tembangan donan kaya. Biaya. Nggih ta niku. Tapi kan nek kaji kan urutane kan sedekah riyin saderenge kaji. Nek kiwa tengene tasih do kangelan kok kaji kan berarti sedekah. Daya. Iya to, lamun puasa to kae. Kaji. Abah mriso krungu to. Wis daya gitu. Rukun Islam kae. Kalau kewan-kewan kae. Ambil wong ben tuntunan. Sakniki tontonan. Ngelmu iku ayu kaya widodari. Padahal wong luru ngelmu iki sak ndure wajib ngaen. Wajib ngaen. Pancen komplit itu di mana? Tembangane pun nggih ta. Ya tembang wajib itu. Senenge sama. Tembangane wong Jawa pas asline. Mbah-mbah kula riyen sing nyip nganu kok. Ndayan mbah-mbah kula sujak. Nggih. Grupe Nggih nek riyen niku untuk songo karo bocong. Cek betul janur niku nggih. nggih. Janur kasus gorengane iki angus. Ora Ngecek mriko kula. Nggih. Sekicake. Nggih. moga Pak nggih. Paling biyen niku yo mbene iku Dayak. Dayak. Kae lewat. Kan di pawon. Ini pindah ning ngendi? Pondok Tinyal. Pindah ning Pondok Tinyal. Borobudur. Kita dikirim motor kadoan. Ada yuk.